ada ya. Lah iya. Oke, Pak Ige tok masuk dong. Gue ngono iki kali sing rumah kowe anggere baju karo solar anu ya. Aman. Kan Mbak iki lho Mbak Tati, kowe kene karo Mbak Lucy ora pati srek kan Mbak Tati bareng. Aku saja itu dudu selerane. Dudu selerane. Yang menurut seorang laki-laki itu seperti itu ya kan biar cinta-cinta ya kalau wis lapas kios kepethuk sing anyar wis panggah sepok Reng. Iya cahayu, aja munggah kene cahayu kene tak papak kene tak ganti. carane nungkon wis beda kan carane nungkon lek aku diteki wing kaya wong wedhuse lek Mbak Tati mesra Aku rasa beda-bedake wong ya padha lho ya. Ning asli Reng. Asli. Upama lho padha legane antara Mbak Tati karo Mbak Lucy kowe milih sapa? Lha kok sumpah tenan Pak. Kok tetep pilih Tati Pak. Oh iya, setan Mbak Lucy. Kale Mbak Lucy Pak. Betul. Ya ora apa-apa to, ya ngono ki lho. Wateke wong lanang lek wis suwi ketemu suwi ngerti ngono. Itu mati. Wong iki ya bojoku iki ya bojoku. Senin Selasa Rebo rene, Kamis Jumat Setu rene. Terus minggune nanti. Minggune kok nggo suntik. Iya. Kuwi mesti wis kesel banget kaya wong loro ngene iki. Ya wong loro iki umpamane Monggo Pak Ige, belajar. baksionipun Pak Ige. Oh iya, aku tak sak kene ketok ora tak. Ya disapa to wong ajune kaya ngono kok. Dalu Mbak Tati. Cek. Nganggo minggu piye? Nganggo salu. Ndi mekmu? Ter. Sekendal Pak Ige. Aduh. Menika kepanggih malih kalian panjenengan Raosipun kemawon dos pundi suwantenipun Pak Ige jeneng raos ke? Beda ya, kok sare Mbak Lucy karo Tati. Kok Mbak Tati kok nyes. Nyes ngoten Pak. Piye to Kang Mas? Yes. Kang Mas, Kacang Mas. Kakang Mas. Pancen luar biasa kondok awakmu ditresnani karo panjenengane Pak Sigit wong iki dikanthi mrene ana Srigi. Seragi. Ya to lek cedak bocah ayu lho mripate yo malih kira. Maca seragi Srigi. Ayo bisa ya kira ngene iki. Senengane kok. Coba Mbak Tati gandreng karo gandreng. Jadi tekan di mana? Anggung romarang bandara. Cahayu. Injih. Engko malam pertama takjak neng hotel berbintang. Pundi menika? Ana ing Naladan Ngawi utawa ana ing Naladan Medion. Oh, napa jenenge? Hotel berbintang Cakraningrat. Oh, Cakraningrat. Ana hotel Mas. Apa? Anggota hotel. Ya malam pertama ning kuburan. Mendung kowe iki. Aku kira Ora romantis karo bojo tuwa iki sing ngancani keloro-loro iki yo dimateni to. nyuwun pangestu karo niku. Ngarepe kuburan iki hotel. Ngarepe kuburan iki hotel ngono lho Pak Ige sing tau rono. Hotel apa karo kuburan? Hotel Mas. apa? Sesuk nang hotel aku di nei maaf apa to? Ya paling ora supaya nek kulitmu tetep apik iki ya pizza, hamburger, spaghetti. Oh, liyane kuwi terus karo apa meneh, Mas? Ngunjuke mesti ya jus. Jus? Heeh. Unjuk. Iya. Unjuk. Unjuk. Oh bene to. Umpene apa? Solar. Yo sio-sio ora. Solar menika bakso ular, Pak. Bakso ular lah kok dijikuk duduhe iku nggih kesehatan apik, Pak. Lah iki anu ular iki diloro budhet sembarang-barang kok iso. Lha ya duduhe lho, duduhe. Aja sok meri to. Nyokoti kowe iki. Kowe bawa ya, Dil? Iya, tak Tati jaga-jaga. Iya, ngerti. Nah, lagi omong, wah, ngene ada. Mulai tenan, Pak. Wis Mbak Lucy, apa? Aku ya iso ular. coba kalau si pek ngono lho kaya gendrok takin ngono lho. Ular. Coba piye ndak, piye ndak? Ular. Lho, ngono iki krungu suarane tok kaya pengen ngedol pengarangan aku ini. Ular. Orang kamu barang orang ini. Yo coba. Ayo Mbak Tati. Tekan ndi mau Mas? Teko Srigi. Tekan iki. Seragi. Sragi. Lagi kelaru terus. Srigi iki nek bengi. Iya. Yesus ya. Aku
sekali to. Iya. Ape jeruk ngincangake. Ayo, Mas Rai. Ayo. Wis anggapan aku kudu dhuwur lho. Derek langkung Pak Ige. Dadi tidak pundi Mas Gareng. Badhe dateng anu kantor kelurahan Seragi, Pak. Dadi ngopo? Niki angeterke bulurah. Kuwi nek mangkar Mbak Tanti, nek mangkar Mbak Lucy. Wah. Derek langkung Pak Ige. Berarti tidak pundi Mas Gareng. Sing ngawin ke jaran niki. Oh, sembrono. Ya toh. Iya contoh sing ora apik. Lah mlakumu ngene lho, mlakumu Lah kok luntur yo ngene ngono lho, kok arep glusuk ngene. mlakune sing harus kaya katin ngono lho. Piye aluske? Nah, lho ini lho, mlaku dhek lho. Lho, lemah. Lho, ini tak penak to lho, bisa wangi penak. Derek laku nggih Pak Ige. Monggo. Bisa to? So. Ngono. Ayo mati. Lah, alah. Wis kaya dalan opo. Wong mesrani wong iki dhewe-dhewe kok. Mungkin Pak. Carane iki dhewe-dhewe. Nek sebenarnya tetap cinta, Pak. Iki jane arep rebutan kaya ngene kaya Mbak Lesi. Kaya nene kok digo rebutan iki jane iki ya nanti kok maden yo bojo iki lho metune anake kok tetek melek. Ora apa-apa. Nek sik melek iki apa? Kaya tikus. Tikus sing ngene-ngene. Tikus dilanjutke. Nggih dilanjutke. Terus no sesi demam. Mangga luwe
Niki Ramen. wonten awala sedulur bentang. Nuwun sewu Pak Sigit, kula nyuwun Framen Sri Tanjung. Enten Mas Gareng Pralaut tak tindak lusi. Nggih. Matur nuwun saking sing mbau reksa bali Cakruk Seragi. Nggih. Lebih mani saking Pak Isnani SPD saking Nasdem. Salam kagem perangkat desa Seragi, masyarakat Seragi, seluruh penonton yang hadir. Mugi-mugi nggih bersih desa tak sapinangan ridho saking Allah. Masyarakat guyub rukun bahagia sejahtera. Nyuwun pemimpin kalian Sindang Biru lan jadi. Pengaten saking kula matur nuwun makasih. Mbak iya. Sing lewat WA yo akeh sing do padha nyimak. Nggih. Kata sangat niki niku mungkin baiko Pak Wadiwan Dumujiatin Pak Isnani katuran nikah. Oh, mantan Pak Ege. Kirain sinten rumiyin Pak Ege? Nggih, saran-saran. Pak Baiko. Eko. Nggih, Pak. Bapak Isnani. Nggih. Pak Antoni. Ketua Dewan Pak Haji Dwi Agus Preno. Bu Mujiatin. Monggo-monggo sareng minggah panggung mriki monggo. Monggo Bapak. Monggo Bapak.